Ayo nek cah semene iki kon alon ora iso Mbak Elisa. Iya. Kon energi kaya iwak sarden kan cilik no. Gesit iki kan ente. Lah iya enteng. Heeh. Iwak apa? Sarden. Sarden iki malah meneng wae. Lah sing nek wis ning jero kaleng, ana sing iki cendol ngelih. Ayo. Cendol. Cendol ngelih. Cendol. Sarden lak rada empuk. Cendol. Angleh tenan berarti kuwi. Eh ning cendol iki ya aneh lho. Cendol iki lincip ning ora ngenengi. Apa? Apa ya aku ya? Hop! Matur sembahnuwun, njaga ngah. Ya, cekat kancane ceket dululik, dulurik lulik kancane cepet. Kae sinuwun mandur kok dadi kaya ngono wujutane ya truk ngandani. Hah, aku merasa iri aku. Kae kena syuting panah Kyai Candra Wirayang kok ya reng ora. Heeh. Ah. Acaranya apa gitu loh? Acaranya itu loh. Acaranya yuk kita sakuran pembangunan jembatan Sido Mukti. Oke. Aku nyari kayak jembatan apa? Jembatan Sido Muncul. Oh ya. Neng ngendi? Ya umbo Sido orangnya raro aku. Yang penting Sido Muncul. Ramu tuwing, ramu tuwing. Untung mengiki ranyang gue. Ayo kalah
Dhisik ya orang ya. Iya. Ora apa-apa. Eh, etek aman bengi iki. Mongko kae cae demung kae mau. Ah nek kowe menyang ora wis tak ece entek-entekan sing jeneng etek. Ha tak ece kok. Mau tak dombengi. Lah ku guyu nganti. Iya. Eh, matur nuwun melu donga ya, Kong. Melu ngucapake pandonga nang ngersane para warga. Muga-muga nggone wis kaleksanan ya kowe peresmian tasakuran peresmian jembatan Sido Mukti ngiras pantes bersih desa. Ya. Uga sosialisasi bersinar. Ya. Tadi kelurahan Ngrukem iki kelurahan sing bersinar, bersih, bebas dari narkoba. Narkoba ki apa? Nalik narik kolore bapak. Ngawur. Narkoba ki narkotika berbahaya. Mbah artine kuwi tenan po to aduh. Ayo, Mbak Elisa wis ana lenggah ket mau sore. Heeh. Lek waloya ya ana kok le. Kandhane kok. Mbo nek wonge mulih dhisik, woe. Ah biasane iki sak ngono kuwi ya. Ya ora apa-apa diaturi tindak mrene. Heeh. Iki gandeng patete. Oh, tak tuwas takon serampat bolos ngudul. Tumben nganggo tes mak, Mbah. Saya gede nonton apa-apa. Oh, iya. Aja nyawang sinden kok. Aku nek yahene iki kudu tak rangkepi mataku. Iya. Nggih. Kowe iki jane nyelambur le teke ngantuk kuwi ya. Heeh. Ya tetep ketok dong riben. Ya kowe biasa ra turu 3 taun. Oh patung mau piye aku 3 taune. Mbane kuwi tok semene. Nggih, Mbak. Mbok jane apa ora? Mbak wis wis gonten-gonten iki iki. Mbak sinden-sinden tasih niki niki Mas Petro. Ayo. Tak enggokke. Ngajine keliru ya keliru ora apa-apa, Mbak, malah dadi lan gayenge. Diajeng garwane pun kacang. Kene ngajeng kene. Heeh. Ya, mumpung esuk-esuk ngene iki kene. Jane garwamu ku sapa to, Mbak? Eh? Jane garwamu ku sapa? Busuhin. Heeh. Iki heeh. Mbak Niken Sarintem ya heeh. Aku ini sakit cekele. Ora to iki anakku lho kok aneh. Aku dibujuk kok ini dah polahku. Aneh. Dasare maruk. Nek omah doyong. Mau kandhane, eh. Mbak. Mbak Waloyo ki wingi reng. Apa? Melu aku neng Lurejo wingi lho. Heeh. Semangate ra umum. Oh iya. Lah apa? Lah ngopo? Sing dong ya mung teman-teman kita karo Mbak Waloyo kuwi kaya. Sing ngendang ganti ya. Nen? Sing ngendang ganti. Ora ngrasak ngrembug kuwi ngrembug iki wae. Sing ngendang ganti. Ki lahiran rendeng, Mbak. Oh. Dadi awake ya wis sehat bugar ketok gagang kuwi. Oh, nek dari nek lahiran rendenge ngemut banyu ngono. Ora tegese rendengan ora larang udan, ora larang pangan. Pangan iki gampang ngono lho. Dadi nutrisine tercukupi. Ning ya ming emane ya kuwi. Ya kene, kene-kene wong ayu kene-kene kene. Piye, Pak? Wong awake dhewe iki netepi kewajiban. Nggih. Ing estokke dawuh netepi timbalan kudu nganti GRGR. GRGR. Niki wong nggih sampun kepanggih panitia. Kula nggih anu curhat kok Pak Lurah mboten kersa tindak panggung to. Anu biasanya Pak Lurah niku utusan kula. Oh, Pak Agus biasanya diutus gek engko wel-wel ngono dititipke Pak Agus. Ngono jarene. Monggo Pak Agus. Mriki Pak Gus, nanjake dawuh Pak Gus, monggo. Ndip-ndip Pak Gus, Pak Gus. Anu, mengke nek saged duet napa-napa gek lagu napa kalih kula. Gitu. Nggih ngrembakaken suasanten menika perwakilan saking panitia. Lah, lak tenan. Tenang kandhane kok ngeyel. Eh, maju, Pak Gus maju kek. Wah, kek enake rasepe niku. Kek ngegulke, monggo. Kon kula sampi niki, le mangan cara kok. Kaya anakku karo putuku mangan. Monggo. Nah, ngoten iki lho. Iya. Ora ketok guyupe ngoten lho. Lah iya, heeh. Tengah iki. Tengah ki ora jero iki niki. Kaya wong nglangi. Badhe ngajeng, heeh. Ngaturaken sugeng encang. Iya, bunyi enggak, Pak? Cek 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 cek
Tapi leh keseng radi ageng. Nggih. Oh. Cek-cek niki. Cek-cek. Lah niki kupon. Niki rada abot soalnya pucuke wesi. Nek niki entreng wong plastik. Nggih. Niki badhe nderek nyekar kalih Mbak Elisa. Nggih. Napa Mbak nyune jenengan? Lagune napa sik panjenengan remen? Lintang Asmara. Sae sae. Mbak. Oke. Mungkin jenengan bantu kula sok mboten tak. Mengke kula tuntun nek kira-kira gembos bane monggo. Wah tuntun. Nek kok bantu. Nggih. Nembang mawon Pak ampun nyekar nek nyekar pendak malam Jumat kliwon mawon. Oke. Nembang aja. Ya. Nika kalian Ansor Laras pakai gamelan jalan ya Mas Lus Yusuf. Wah, bisa, insya Allah bisa. Bisa. Oke. Okay. Gamelan ini nganggure mi fasol loh iya nang ngopo. Fasol. Diatonis. Nah. Mas, maja monggo di bukane ublek uta. Ya. Masih
Iki wau nek maringi Pak Lurah kalih atus dadi setunggal malih. Oh nggih. Salah lagu sae. Napa malih? Salah lagu sae. Napa request e kanca-kanca? Gelang kalung. Gelang kalung. Iya. Ana ki gelang kalung. Napa? Jambu alas. Kajengan direncangi kalih. Jambu alas nggih. Mbak Nike. Nggih. Woyo wes sekarang Mbak Elisa. Sebabnya buat nonton ya. Kibote, jadi pakai gamelan okay. Pak. Oke, bisa pakai gamelan. Jambalan sih. Ya. Jambalan. Okay. Jambalan. Yo. Sumpah-sumpah wes janji pada saat itu. Sumpah-sumpah
Sayangi rong dereng kok. Rong dereng. Padha. Lah pripun? Lanjut. Lanjut. Oh ya sisan rembuge nggih. Niki mahare mayar wak ming sapi 5 ngoten. Mi ayam bae. Oh mi ayam. Pripun niki kalih atus niki gabungan. Bertiga. Oh. Lah ngaten ta ya. Ayo. Jambu alas kapur iki ya. Kula nggih tumo. Oh nggih, matur nuwun berkah. Iki kagem sidin sing mingke. Oh, kagem sidin sing pundi nomor setunggal kalih 3 sik pundi? Niki 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Iya. Pas niki. 8. Oh nggih, pas. Wah, jan dom rata dom dil. Ana sing kuwale. Dom dhewe kok. Gawane bocah iki kae direbut terus gendek iki kruyuk semut. Eh. Cara sing mbok sir ngono sing ndi to, Mas? Macare. Sing ndi iki? Iki perawan kabeh lho, Mas. Mas iki perawan kabeh, Milio. Ha iya. Milio. Mboten. Kula jenengan mawon. Hah? Kula mawon, aduh. Kok langsung. Nggih, DP-ne 50.000 niku mboten napa-napa. 50.000 DPD. Eh, gue matur ngene. Iya, Pak. Selak bader ilang matane, Mas. Lah napa Pak niku? Napa Pak? Selak geger anu Mas, monggo. Ora roh rasane udah. Rasane. Matur nuwun pacare. Nggih, matur sembah nuwun. Sampun ngregengaken suasanten menika. Apa? Suasana. Santen. Suasana itu bojo. Ya suasanten, heeh nah, sebentar. Atau suasanten. Suasanten. Nggih, suasantenipun. Nggih. Nggih, matur nuwun Pak Lurah kalian Pak Carek kalian Pak Belas. Ingin sampun. Pak Agus. Pak Agus kok Pak Belas. Wah, biayane lung-lung-lung lenggah malih monggo. Nggih. Mangke naik kersa jumeneng malih mboten-mboten sah beton napa-napa, beton napa-napa monggo. Ora ora sah nggawa apa-apa kowe. Maksude iku rasah nekem. Monggo. Monggo monggo. Iya. Oke, ya. Tadi ya ada yang ngerjake gelang kalau. Gelang kalau. Gelang kuning nggih wonten. Monggo teng toko Mas, Pak, ngerjake gelang. Iya. Ah, kancane Mbak Yuku Semen. Iya. Ayo. Iya. Weh. Coba Mbak tak jajal nggo kowe. Hmm? Tak jajal nggo kowe.
Coba. Ada apa beda? Weh. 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 Oh, beda. Beda. Beda wong iki iki. Kuwi ora ana yate. Ora ana yate kok kuwi yoyote dawa. Nah iya. Mangga Mbak Niken. Mangga. Kene Indonesia. Gelang kalung, mari itu nanti. Gelang kalung. Gelang kalung. Okay. Sida dong, iya. Ya. Sekarang. Besok pagi setelah pulang. Waduh. Besok iki yang bayangan. Nek sesuai datang mampir ya rum buka. Lo, wes nak mbak Niken ini buka setiap saat kok mbak. Mbak, full time mbak, 24 jam. Oh gitu. Jangan. Pakai nak kaya K24. Toko obat. Nek kuwi G24. Apa kuwi G? Monggo. Wah, aku ora cedeng. G24 karo S24. Monggo, heeh. Ya, maksudnya gelang 24 karat ya. Iya. Iya. Monggo. Monggo. Yeah.
Kowe sik engko ndak gelo. Ayo. Kesane jenengan sik lho. Ora, aku ora kesusu. Kelang-kelang Iya. Utawa T24. Iya. Mangga. Iya. Oh iya, sebenarnya ngomong pada yang namanya 24 jam itu tak meyameng ke 24 apotek ke mana gaya nanti ya nanti sik sik, pilih pilih apa gitu? Sing jenengan sampar itu mau rot cipuk iya gitu siapa? Godong? Nah, rajumbo ngarang kecelanan mau piye? Menapa pambundutan ingkang dereng diponaturaken menyang hutan? Sudah habis. Sudah habis. Setelah saya teliti sudah habis. Kayak monggo go ngapa? Ini waktunya masih banyak sekali ya. Masih. Podang kuning nggih, Pak. Pak podang kuning. Nggih, Pak, trimo. Anu dientekke podang kuning. Monggo engko ndak ya GL. GL ya apa? Lah timbangane Suzuki, monggo. Monggo. Monggo ya. Nggak, podang kuning, mangga, ya. Yeah.
mana kene nggih Sahayu. Sing enteng nyincuk ora apa-apa ya. Nggih tak pendeng ora kapuk lho, Pak. Apa nggih tak kapuk ora pendeng. Iya. Ayo nek cah semene iki kon alon ora iso, Mbak Elisa. Iya. Kon energik kaya iwak sarden kok rak cilik to. Gesit ngene-ngene. Ya iya enteng, heeh. Iwa apa? Sarden. Sarden iki malah meneng wae. Lah sing nek wis ning jero kaleng, nek iki cendol ngelih. Ayo. Cendol. Cendol ngelih kuwi. Cendol. Safe nek rada empuk. Cendol. Ah ngelih tenan berarti kuwi. Eh ning cendol iki ya aneh lho. Cendol iki pun lincip ning ora ngenengi. Ayo. Apa ya, tahu wek lelekan cendol? Ya ora tahu. Lincip padahal cendol. Lincip ning ra lara. Lah sing sing kala mangsane sing ora lincip malah sok lara. Lah iya. Oh nek kowe rada. Nggih, maga. Heeh. Lagune apa? Sak karepe jenengan. Apa? Dijai pongke wae. Heeh, apa nduk. Terus ora. Rara Jonggrang karo Pak Pardi. Iya. Rara Jonggrang napa ninggal katresnan napa bebas? Oh iya. Sing kaya mawon. Oh iya. Ya ninggalo katresnan timbang ninggal larisan kok kancane do repot. Niki tambahi mboten niki. Oh, itu nanti ada jatahnya sendiri. Ada sendiri. Jatonnya sendiri. Oke. Iya. Mbak Yanti dari Panggang Leboro. Oke. Jadinya apa, Mbak? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Iya, iya. Ya. Ora iki ya lambang negara Sembrono. Iya. Ya, Mbak. Mbak Halo ya. Dalem. Mriki iki ternyata apa punenten sejak 1870-an kalau. Apa itu? Halo, diwaos kalau. Halo silsilah kepala desa Ngrukem Larak Ponorogo. Iya. Kuwi saka 1870. Wow, iya, biar diri. Oh. Kita aku abang putih aku dan tulis anu emang kaya semut melaku. Aku itu tak rewangi kok kocok matanya gusti gede-gede sih. Nah, coba saya ini mesti nyawang Mbak Anggi ngarani ini Mbak Anggi lemu. Orang ya emang biasa emang rada anu nek wah nek ini cilik. Yo. Yeah.
iki do ngawur jem-jemane Pak Bambang iki Pak Lurah. Ngawur ya. Pak Lurah tuku gedang karang. Niki pamundutan saking Dawo. Cilacap pun saking dene. Saking pun sendikane niki wau ning apa jenenge iki? Ninggal memean. Ninggal memean. Ninggal bocah. Niki dari apa itu tadi namanya? Dari Pratama Multimedia itu minta jineman mari kangen, tapi kan tadi sore udah dipinangkan. Lah ya sudah. Jadi kalau mau metu ping pindho itu raya monggo. Ya. Ya nek wis ya wis aja dipindho. Yo, go penutup. Ya. Ayo Mbak Yangsen berdiri, Mbak. Ya, Mbak Yangsen. Mbak Yangsen, monggo. Mbak Yangsen. Ya, kon nembang apa, Gong? Nembang Stasiun Tugu karyane Mas Dimas Tejo. Oh, Mas Dimas Tejo. Mas Dimas Tejo blang. Stasiun Tugu. Ing stasiun. Tugu. Ning stasiun lho rada ngidul-ngidul. Ya, monggo. Oh, nggih. Itu stasiun arek ngopo ning kono? Lah ya dalan gedhe to nek monggo. Iya. Nah, ndek yang ning kene ayo. Monggo Mbak Yangsen. Karya dari Mas Tejo atau Dimas Tejo, Stasiun Tugu. Nah, monggo.
Mas Mule. Aduh, wede. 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 Wede bangun, bangun. Pak Parti bangun, Pak Parti. Duh, tak gue Mbak Yangsen. Ya. Disambi omongan ki ora apa-apa. Ya disambi ngobrol. Arep ngusung gamelan liya ki ora apa-apa. Iya. Nggo gamelan dhewe ora apa-apa. Nggih, Mas Bagong, Mas Petruk, Mas Gareng sampun pun sedikane. Nggih, sampun sedaya sampun dipun sedikane. Iya. Matur nuwun Mbah Walu ya, Mbak Elisa. Nggih, Mas Bagong. Nggih, sedaya warga ing lalatan ngrukem matur sembahipun sanget. Nah, kula kenten cekap semanten riyen gegojekan dalu niki. Niki ampun do kondur riyen tesih wonten babaring lakon ngamarta binangun. Mengke badhe bangun apa semoga dipun periksani jaringan. Nggih, pokipun sak pengger kula kalian Dena Elisa mugi garis sing sami kolot saged dening Nugroho. Amin. Mbak Amunten Pak Lurah sedaya warga pokipun kula nyuwun kopat sing cantel ke gapura. Artine menawi lepat kula nyuwun pangapura. Matur sembah nuwun monggo. Matur sembah nuwun. Ya. Ki Mas Dwi Atmantoya nenggani ren. Ha iya, heeh. Ki ngasih bar iki panjenengane kondur bar gara-gara kok kondur. Aku gelok. Oh iya. Lha kok gelok piye to? Wis pokoke tak suwun berkahe apa ngelenggahe nganti engko tancep kayon. Ya. Aku repoto. Ya. Ngefan banget ya karo kendangane jan. Iya. Iki Mas Dwi Atmanto ki penere karo Bu Tarni adik IP. Heeh, iya. Heeh. Dadi ya ponakan to, ponakan. Iya. Mosok apa sing muni adik IP mau? Nah, iya, terus sedereke Bu Tarni. Iya, heeh. Dadi tesih trah tralala. Bindulmu atas. Iya. Yo, sowan Papi Semir Badranaya ning negara Ngamarta. Ya. Wah iki geger negara Ngamarta gong kandhani kok sinuwun punta dewa digandhal. Heeh. Ndara Werkudara mbuh parane Ndara Janaka ya ora reti ning desa iki. Ha iya. Sinuwun Baladewa malah dadi ngopo? Nek ndek utek semanten dawane niku ampun nggih nutuki snare drum. Kok malih dadi sak salak mingan. Ayo sowan Papi Semir. Iya. Kae sinuwun Baladewa ngenteni. Ayo kesuwen Bagong. Janeng kaloka kacil.